10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Launch attack! Your demeanor disappoints me. Turret! Ki menek ki, jatah menek. Wow, shut down! Aduh guys. Launch attack! Nggih. Sik ta sik. Sik. Aduh mati pisan. Kalane sapa aja. Walah jenengan to, Pak. Nggih, Pak. Monggo. Nggih. Wonten napa, Pak? Magyo iki. Ngeten lho, Pak. Kula wakilipun Bapak Nurhadi sing badhe nyalonake caleg. Lah Nggih. Bapak Nurhadi niku kagungan program lha iku nyejahteraaken pendidikan Indonesia. Nggih. Lah nek Bapak peduli kalian pendidikan Indonesia nggih, Bapak pilihlah Bapak Nurhadi. Walah ngoten niku. Kados pripun, Pak? Program-program. Tah, Pak. Lah, niku lho contohe. Niku pertama, bangun sekolah-sekolah sing rusak-rusak niku lho. Lah nggih kan enten biaya saking pemerintah 1 miliar niku lho, Pak. Lah nggih niku bangun sekolah. Dan niki badhe sing mboten mampu-mampu niku Nggih. kan DB pendidikan hidupe, sekolahe, sangune niku seragam napa-napa niku. Lah kan kuatah Pak napa program ini Pak. Walah suwae, Pak, program Pak Nurhadi niku. Nggih Pak, suwae sangat Bapak program ini niku. Lah niki wonten titipan. Mohon diterima nggih Pak. Nggih. Nggih pun Pak, kula pamit riyin. Nggih. Impun atas. Nggih. Nggih. Alhamdulillah ada rezeki. Aduh, mantap. Orane wis teko, Mbak. Kok iki beritane sing apik? Lu. Pejabat-pejabat bidang korupsi wis selok eneh ya apa iki? Anu sekolah ambruk. Jalan-jalan udah rusak. Iki malah janji jadi mensejahterakan rakyat malah menghancurkan rakyat. Buh. Syat, tangi syat subuh. Tangi. Piye to cah iki digugah subuhane lerang. Oh, tak jupukne banyu tangi. Apa to, Mak? Salat. Sik ya? Subuh. Masalah Pak, kertas biayanya Bu Siti. Posisi sinten nggih? Bu Siti bidan iku lho. Oh alah, iki kan ngaler wonten perempatan jenengan anu belok kiri. Kalau nggih nggih Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Anak ini. Iya, Pak. Kenapa, Mbak? Wakil saking calon nomor setunggal Ibu Ratna. Niki enten program-programnya saged diwaos. Mana? Nggih. Mulai saiki aku kudu mikir tenanan iki milih pejabat ben ora kaya sing terjadi ing mimpiku. Aku ora oleh mung ndelok duit tok, tapi yo wonge bareng. Nggih, Pak, enten titipan saking Ibu Ratna. Pun mboten sah.